Assalamualaikum dulur, suwi ra upload. Ya ra suwi jane. Jendhi iki nek rong dino ana ning. Hah? Tapi ya. Wis nganu kok biasa nisan kok. Piye? Tak to iki. Tak to, ya piye? Cek anu repot kok. Ya pesanan dah cilik-cilik model ngene iki. Model apa ya? Kaya ludoyoan. Ndek apa nang balong. Jadi kolam itu kas diisi sama bunyi layangan. 111. Nah yo, peneran nama duduk nih kono. Ki jajal layangan loro bos. Eh lor barang. Karo batur tak cilik-cilik kayak ngumpulin layangan guys. Ki layangan sing diingi kan rong soteng. Karo ki bahaya malah ngang suarane. Iya bahaya jadi nggak ditali. Iya iya, ah, aku kan kedul nih. Iya no. Wah yo, yo. Sing rekam sapa Pino ae? No, rekam no. Aku. Iya no, ndang, direkam yo. Arene ne. Omong ngetut ne yo. Omong sapa po? Kene ra apa Ya ora iso tak. Heh. Ora opo. Bos, kok enake? Nang suruh. Ora jane kurang suruh. Apa opo? Sambung nang kosek e, karo ngenteni Mas Bayu e. Rekam. Sepake cilik-cilikan. Nare cilik. Ki tunggal enak muka ya. Wah iya. Wah kita wah tuh men toh ngene gambar. Cero enangin. Mosok cedek men. Lah iya. Mbok mantar pisan lo. Jo ngawak jo. Eh, ngelak banyu enak. Eh, ngulon-ngulon sulap gambar. Nyempuh. Eh, iyo tabrak anar ya. Medun di sana, iyo. Jo. Kembar sambitan ya, yo. Nyemplong. Oke. Ki panjeran. Weneng, Jo. Nek ukuran piro iki? 500. Mending yo. Dene dawa wing ngang. Oh, iki kali ruwet tak sing iki. Wes ah, ngono ah. Dua wawasan ini video ini. Mas lor matur suwon. Isan-isan jolali ya di subscribe ini masuk isan-isan. Iya toh, iya bos. Like, comment, and subscribe. Oke, siap. Jolali maitu. Jolali maitu. Pak, okay. Maitumu semangat kok.